Oke, kepada Bapak Ibu sekalian, pada malam hari ini pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk Kidalang Ki Gondo Pinowo akan menerima yaitu Raden Gatotkaca dari Abatawi ke Kidalang Gondo Pinowo. Monggo. Tepuk tangan saudara sekalian, inilah selamat nyebetno sing apik Bapak Gondo Pinowo. Yeah. Inilah Bapak kita Gonto Pinowo yang akan menggelar wayang Semalam Suntuk di desa Sumber Jati. Selamat bekerja. Yeah. Ayo dong. Sesanti jaya jaya kalesang bikolo amiwiti pagelaran eko budaya saking kita lumajang anggelar ringgit purwo kanggo para miharso prengkondang hang rembaka kasusra maca nakara sesanti jaya jaya kalesambikolo
prime Gusti kang maha pikan bangsa paring pepadan Gusti kang maha agung mugia paring pitulung Gusti Hit ya! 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 Hit ya!
Yakso gura reh kagiri-giri genyok ler prabata abang kawalakar manguwuh engungso aminto lawan anggra suruh singa nabdo yen kajinggal kaya hanubruk nubruk
Nuwun pasang amit kaliman tapi inepino tulak sarik nedawai pun talang sowan sinuwun. Sampun ngantos patukur paring dindo si putri molo dateng kulo. Mbok bilih wonten lepat yon agunging pangapunten. Semanten ugi bose kulo mboten dipun timbali wantun miyak pase makan agung. Sowan ngadyantara paduka nyuwun duka ingkang kathah. Yo. Kowe togok lan bilung. Nggih. Nggih, Pakse. Sepira gedhene luputmu isih gedhe pangapuraku. Yo, Kok. Nggih. Lung. Nggih, Pakse. Lunggu kang padha kepenak jeneng ingsun bakal rembukan kelawan paman-pamanku sing pustakawe. Nggih, ngestuaken dawuh. Paman Brajadenta. Oh, la dalah. Ya nggih, putraku. Ari bawene ngapa? Katuran pinarak kanthi prayogi. Paman Brajamusti. Iya nggih, piye? Kula aturi pinarak kanthi prayogi. Lan kowe Brajalamatan lan kowe Brajawikalpa. Ngestuaken dawuh, Gusti. Ngestuaken dawuh. Araden panjenenganmu kabeh tak kumpulake manyawiji budi nunggal tekad ngemblengake niat nggonku kepengin keturutan sing dadi gegayuhanku. Kok benten napa kowe minangka juru kemudi sing momong bapakku biyen klebu kowe wong pring gondani sing momong klebu kowe rane kowe minangka dadi sesepuh dadi pamonging wong sak negara Pringgondani aku takon. Duwe mriksa napa? Yen ana kekliru aku ana luputku aku njaluk pangapura. Nggonku takon mung bakal nakon hakim sejatine buku panguwasa bumi negara Pringgondani kuwi sing nyekel sapa, Gok? Lho, mumpun tanglet kalih kula lek bab menika. Loh, lah aku takon karo sapa? Bab menika bondhong prisa dateng kula. Kula niki namung sak derma dados pamong, kula niki namung momong dateng kawula dasih lan momong dateng tiang sepuh panjenengan. Terus sing ngerti, ingkang ngertos paman menika paman kekalih. Gusti Raden Brajalamatan kalian Gusti Raden Brajadenta. Paman Brajadenta? Piye nggir Aribowo lan paman Brajalamatan? Iya, kari bawa pi. Niki kula nyuwun pirsa. Buku petok pakem utawi pemajekan negari Pringgondani, buku ageng niku sing ngasta sinten? Lek kowe takon perkara buku pemajekan negara Pringgondani kuwi sing nggawa ora ana meneh kejaba mung bibimu ya kuwi Mbak Yuku Dewi Arimbi. Loh, kok saged dipun cepeng kalian Bibi Arimbi? Aku dhewe kurang mangerteni. Nalika semono Kanjeng Rama Seda buku kuwi pasrahke marang wong tuamu ya kuwi Kakang Prabu Arimba. Nanging Kakang Arimba ora tega rene dulur sakmene kian iki sing wadon mung siji ya kuwi Mbak Yu Arimbi, buku sing nyekel Mbak Yuku Dewi Arimbi. Oh lah dalah. Piye reko daya ku amrih aku bisa kluwi menyang Pringgondani. Terus karepe Si Aribawa terus piye? Karepe putraku Sri Aribawa terus kepiye? Paman Brajadenta lan paman Brajalamatan. Iya, Nggir. Iya, Nggir. Dina iki aku ora lega ora lila yen ora bisa kluwi negara Pringgondani. Mongko dina iki Pringgondani ana ontran-ontran ponak aku si Gatotkaca ana wujude ngerna loro. Gatotkaca kuwi kembar. Piye nggonku gawe reka daya amrih aku iso ngendih peluguan si Pringgondani. Gandeng sedelo maneh bakal eneng adek-adekang ratu jumenenganing nata ana negara Pringgondani minangka ngenteni pelungguane Kanjeng Hyang Prabu Trembuku. Sing samesine iki dudu Gatotkaca sing dudu dadi ratu mesine iki kudune iki aku. Lak ngono to paman? Nggir. Anak kula nang Aribawa.
kowe kudu ngerti lari-larian utawa larah-larahe urut-urutane negara Pringgondani. Aja kowe kemolancang kumewani pengen ngeratoni Pringgondani, mongko dadi ratu kuwi ora abot sanggane. Kanjeng Rama biyen direwangi rekoso. Lek nganti iki kowe Pringgondani dadi ajang paperangan iki dudu papan panggonane. Ora berduli paman, sing baku aku kudu bisa dadi ratu. Aja Gatotkaca. Mongko dulur tua ki aku sing kudu nglungguhi Gatotkaca putrane Bibi Arimbi. Bibi Arimbi adike Kanjeng Rama Prabu Arimba. Mesthi sing dadi ratu ki dulur sing luwih tuwa ki aku. Lah iya to, Gok? Lho bab niku dipun penggalih rumiyin perkara manggen dulur nom kalih dulur tuwa niku senes pilah-pilah urut-urutane nyekel wibawaning praja. Mongko ingkang yang Prabu Trembuku niku nata katentremane negara Pringgondani mboten damel rebutan ekir-ekiran ngoten niku mboten. Mboten rebut kok dulur tuwa kudu dhisik dulur nom keri niku mboten. Amrih saene dos pundi? Kabeh niku dumunung enten Labuhan. Sampeyan peng Pringgondani nate labuh-labet napa? Nek Gatotkaca niku sering labuh-labet. Mboten namung Pringgondani tasik lair mawon nate dipun suwuni tulung kalih dewa. Pingkas karya nyempurnake sesukering jagat tumindak Candala Budi Hangkara Murka. Pakartine Nalindra Trenggiling Wesi Prabu Kala Pracana. Lho Gatotkaca niku adik sampeyan niku tasik bayi pun digodhog dijenang teng kawah Candra Dimuka niku bayi. Nek pancen Gatotkaca niku bocah bayi wingi sore sing mboten duwe daya kekiyatan keampuan krana turun maturun saking ingkang Eyang, kula kinten bayi niku digodhog teng kawah pun londhot dados petis munan. Ya betul, betul. Aja betal betul tak sampluk lambemu. Nek sampean nate labuh napa kalih tiyang Pringgondani? Sampan pun nate labuh kali dewa napa mboten? Lung, kuwi perkara kuwi urusanku. Sing baku aku kudu iso kudu kelakon dadi ratu ning Pringgondani, mimpin bangsa Pringgondani. Terus lajeng mergi ingkang pundi panjenengan tempuh? Nggir, dalan ndi sing bakal mbok lakoni? Mongko aku wis kuyuh-kuyuh banget. Gulum, putraku Haribawa. Terus bunti paman, kowe aja mbacutne laku ya nggir, dipikir dhisik, dilimbang sarta ditimbang, lakon iki bener lan lupute. Wong arepe njangkah kuwi patute kudu dijongko. Aja gerusa-gerusu, aja gerudak-geruduk saka krenteke ngubal hardaning kanepson, dipikir dhisik nggir. Aku Ewohaya kelawan Mbak Yuku Dewi Arimbi. Mongko undang ingrat adek-adekan ratu ana Pringgondani iki kudu putraku si Gatotkaca. Lelek kowe nglancang pengen dadi ratu apa iki ora derdah antaraning dulur karo dulur? Paman ora peduli. Sing baku aku kudu iso ngukuhi Pringgondani. Hei, paman Braja Mikalpa. Ening apa nggih Haribawa? Kowe klebu paklikku. Paman Brajalamatan, kowe klebu pamanku. Dina iki kepiakno sayange Wadyabala saka negara Glagah Tinunu kene. Tindrimbang aku nempel ning Glagah Tinunu, prayogane aku kudu ngebyoki negara Pringgondani. Terus karepe anak ngger Haribawa terus piye? Aku kudu dadi ratu ning Pringgondani. Oh, niki sampean kudu ngerti mriku seenten untran-untran, enten Gatotkaca kembar. Sampeyan iku kudu sing waspada. Paman aja kesuwen, undango bendhe kaping telu. Sepisan dandal ping pindho ngumpul kaping telu dibudhalne menyang Pringgondani. Ih, ngestuaken dawuh. Kula ngestuaken dawuh. Wis ya metu njaba nutuk tengara budhalne Wadyabala. Hanjing bidal gumuruh. Saking jroning Praja kungengkang bala Kuswa Habra busananira Lirsori wedalira saking calonidi Ngarsa madangi
gatuk mungup-mungup aneng aneng sapucak ing pucuk ing wega wukir semeblak bang sumirat keneng soroteng surya engkang bisa gawe mulya kanthi wekang dadi sanjata Yeah.
Koto sang kadut koto tinon mapakar kosuto cekapiro kresno parto manahar muci sakti niro sang hinuan jaran pang-pang semunggar cito rame sura ing matio polo aneng halun-halun oladalah jebulane kowe sing bakal kembali karo Gatotkaca kowe aja ngendeli marang kaprawiran aja ngendeli ato sing balemu kandeli kulitmu sing Gatotkaca sejati kaya aku iki aku lek kowe ngaku-ngaku dadi Gatotkaca sing sejati ayo ketokno budimu apa sing bakal mbok asake marang aku ketokne dadaku yen pancen kowe tetep kembali marang Gatotkaca kang sejati wong kang kaya aku. Ayo dina iki tinimbang mung rebut jeneng ngibaratke mas kepengin weruh lele ndok kepengin weruh dadare. Ayo dhisik mati dhisik. Wani karo aku. Ayo ngajak pirang dina ngegateng sirahmu dina iki. Rekoto sang Gatotkaca tinon
Apuh. Panon iki jalo amu. Kosak cengkang kandeli kulitmu, kaya wis atos balungmu kandeli kulitmu, kaya wanin dilat besi abang, kaya kowe bisa nugel nih besi geligen. Ayo, mungsak mono kaprawiranmu, yen panjen kowe manungso satrio sing prawiro mentas peguranyar tak enteni maju sak jangkah potol gulumu diri. Ojo layu kowe. Ger, kado koco, leren ger, leren. Ijalo amu. Ger, leren, leren.
Anoman malompat sampun prateng witeng Nagasari. Mulat mangandhap katingal wanudya kurwaken. Kulo Gatotkaca wong kang kaya kowe sing nyandang penganggumu ireng cemani. Inggih Wanoman, leren dhisik empeten bromantiyamu aja nganti gedhekne hardaning kanepson ya, Kir. Inggih Wanoman, lungguh dhisik. Gatotkaca wong kang kaya kowe aja mung ngendelne sumbarmu, aja mengendelne banter ucapmu tok. Kabeh iki didulu samu barang kuwi ditonton kanthi kahanan ya. Gatotkaca. Ih Wanoman. Wah. Kok rada seru iki Gatotkaca teko ndi? Wah, jan wis paling Gatotkaca ndarungan iki. Delok guyune omong iki rada seru ya. Kowe Gatotkaca ngendi? Kulo asri Sumberjati. Aku ya ora pangling karo kowe. Mbok tutup ana emas inten berlian jenenge lek trasi iki mesti mambu. Kowe wani dadi ratu? Nggih, kulo sing dados ratu. Terus kowe? Kulo sing kudu dadi pimpinan. Ah, iki kabeh pengin rebut ngarep pengin dadi pimpinan. Gatotkaca, wonten dawuh. Kowe ngerti dana APBD, dana desa iki playune nyang endi? Mboten ngertos. Lah, ora ngerti. Kowe ngerti babar blas teng Pundi Puruke. Lah, kowe ngono arepe pengen dadi pimpinan Pringgondani iki lho, ha? Dana desa iki lho, teko negara iki parane andi ora ro pengen lakal-lakal pengen dadi pimpinan. Bocah loro luput kabeh. Ora ngerti pranataning negara. Gatotkaca, wonten dawuh. Kowe aja mbok bacot piye. Nggonmu ngendel-ngendeli marang kanepsonmu, semono uga sing Gatotkaca kowe sing rada kemoncolen kuwi ya. Kowe aja ngendeli marang atos sing balengmu kandeling kulitmu. Dina iki untan-untan Pringgondani kudu sirep. Lek ora sirep aja takon dosa. Wanoman badhe tidak bunti. Wis aja takon karo aku, aja ngurusi perkaraku. Sing baku kowe kudu leren nggon tanding antaraning Gatotkaca karo Gatotkaca. Lek ora sirep iku saya gedhe gara-gara Pringgondani. Kesaripun wong, wis aku ngucati, lek tak samangko kadolan tetep ngendelne marang kaprawilanmu, aja takon dosa kowe. Ayo. Sing nglereni wis ngalih. Sing misah wis ngalih. Ayo lek panjenengan kowe wani, ayo tanding karo aku. Wani aku. Ayo maju wo. Thank you.
Yai, kliwat Yai. Oh.
awi gendam astuna masidam sekaring bawana langgeng kiblat wetan kawis tinggal padang seserawangan kiblat kulon kawis toro mega malang piyak mendung anggendano tanan toro dangu soroting sang yang pradogo pati kanggo sumunar padang nyinani marang tri bawono tri tegesi wilangan telu bawono jagat ngendro loko guru loko njono loko jagat katelu sadaya sami ngaso marang sumuh sumbering panguripan uripe menungso uripe sato kewan mewah uripe tetanduran sadaya sami ngaso marang sinaring kepadang pranyoto cahyo kang padang bisa murmani kondo hamiwiti carito anenggih negare pun dito yang pantas dados purmakaning cinarito tuhu peniko sanes wonten asramaning negari sanes wonten asramaning projo nanging menika dumunung wontening papan pegunungan iki sinebut padukuan kelampes ireng ugi sinebut padukuan karang kadempel wonten ingkang mastani padukuan karang tumaritis parmo sinebut kelampes ireng wonten ing tengah-tengahing padusunan wonten satunggalipun wit kelampes ingkang cemeng ulesipun karang kadempel lebet akeng bumi subur kathah taneman polo gumandul polo wijo polo kasimpar lan polo kapendem ingkang bisa nguripi marang wong sak pategalan sinebut padukuan karang tumaritis ing mriku labet kathah ing toya sendang toya wening ingkang tinalang anjuk ing pancuran pasiraman pinasang waduk binendung bendung bisa angileni palang sawah piang pategalan pranyoto padepokan kelampes ireng bumine subur pasisren mawur tangkar tumangkar kawuryan dadi anenggih sinten to ingkang lenggahi wonten ing padepokan kelampes ireng menang den ucapno Kiai Lurah Semar ya Kiai Lurah Noyontoko sinebut Kiai Bodronoyo Saron Sari Dudo Manang Munung ya sinebut Janggan Asmoro Santoyo Jurudyah Kunto Prasanto uga sinebut Wong Bugo Sampir marang sinebut Kiai Lurah Semar tegese ngudi kawruh kang samar barang kang samar tumuli bisa dadi nalar wiwit saka kang anyar temeka barang kang ngandar-andar lumantar dayaning gethok kelawan tular sinebut Kiai Noyontoko Noyon tegese ulat Antokopati lamonto Kiai Semar nyimpen barang wadi wadining negoro ulate peteng dedet kaya dening wong mati sinebut Kiai Bodro Noyo Bodro tekesi rembulan Noyo tekesing ulat dini lamonto Kiai Semar babar piwulang agomo suci dawe lumintu bebasan gawe pepadanging atine wong kang padha midhangetake padange kaya padange wulan purnama siji marang sinebut Saron Sari apa saobah polahe nem semake ati ora saru nanging malah sari genira kaperbawan urip prasaja pasrah sumarah mring Gusti Allah lakune ngalap berkah hidayah lan inayah pamri besok yang mati bisa husnul khotimah sinebut Dudo Manang Munung tegese ora lanang ora wadon
menika mengkuwerti Kyai Lurah Semar sagah mitulungi tiang ingkang nandang kesusahan, boten mandang jaler, boten mandang istri. Dipun suwuni kalian Kyai Lurah Semar, dipun tulungi kalian hukum agami utawi hukum negari. Milo sinebut Kyai Juru Diah Kunto Prasanta, tegese pamong ing satrio kang labuh nusa bangsa lan agomo, ngagem darmaning kautaman. Sinebut wong bogo sampir menungso, kang kesampiran bogo wastro, labet Kyai Semar gadai sembuyan, greget lan sepeket, ulet lan sepeketan onar marang kebiaring gilar. Sinebut bogo gati, bogo tekesi pangan gati penting. Sejati ini Kyai Semar gak ada semboyan lah, lamun tok urip sejati ora mung kanggo mangan, nanging mangan mung kanggo kebutuhan ing urip. Milo Kyai Semar menawi dahar boten ate tuwuh, labet taksih emet kanan kiringipun, kathah para fakir wis ingkang sami nandang kekirangan. Sinebut Kyai Ismaya minangka pepenget duwe nguni, saking semuning cahya menanging gesang. Awon tanpa werni Kyai Ismaya tesing sang hiwang wis suman wahyuning kabahagian pamonging satrio ingkang ngejawantah. Nalika samono Kyai Lurah Semar nampi rawuhipun satrio saking Pringgodani, kekasih Raden Gatotkaca, ya Prabu Anom Rimbiat Mojo, ya Bambang Tetuko, ya Risang Giri Noto Putro. Satrio Bagus Kemarani Karenggo ing Busono, menapa ta darunanipun dene kelenggan menika Sang Gatotkaca minggah wonten ing padhepan Klampe Sireng boten kanyono-nyono. Kaget dening penggalih Risang Badranaya Semar menapa katosipun Sang Gatotkaca minggah wonten ing padhepokan Klampe Sireng. Mangkono aris wijiling pangandika Kyai Lurah Semar ingkang sampun kawiyos ing Lathi. Ndoro Gatotkaca Den, monggo kula aturi pinarak kanthi prayogi menapa to darunanipun dene kelenggan menika. Jenengan rawuh wonten sudung kula mriki mboten paring cecala saderengipun Den. Katuran pinarak kanthi prayogi Ndoro, Ndoro Gatotkaca. Deva Surya.